Ing dinten menika kita badhe ngrembag KD 4.5. Nggih menika membaca dan menulis teks satu paragraf berhuruf Jawa. Welcome to the Math Javanese Channel yang akan menemanimu belajar matematika dan bahasa Jawa dari rumah. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare ingkang solih lan soliha, kados pundi samenika? Ayo pada ngaturake rasa syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Lare-lare kang tansah ngaturake rasa syukur marang Allah Subhanahu wa taala iku kalebu tanda sing taat nindakake ajaran agama Islam. Saderenge kita sinau basa Jawi, monggo kita sareng-sareng maos donga badhe sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin. Ing dinten menika kita badhe ngrembag KD 4.5. Nggih menika membaca dan menulis teks satu paragraf berhuruf Jawa, aksara Jawa. Kangge napa sih Bu kita kedah sinau aksara Jawa? Aksara Jawa kalebu salah sawijining kabudayaan Jawa sing kudu tansah dilestarikake. Sinau maca lan nulis aksara Jawa iku sejatine gampang, kabeh mau yen dilandhesi rasa seneng. Awake bakal bisa gampang maca lan nulis aksara Jawa. Apa maneh ing jaman saiki akeh tulisan-tulisan aksara Jawa ing plang-plang kang mapan ana ing tempat-tempat umum. Kayata kalurahan, sekolah, hotel, mall, halte, jeneng masjid lan liya-liyane. Saka bab kasebut, aksara Jawa bisa tetep murih lestari. Wong tua, wong enom, bocah cilik, lan para muda pada usaha kepriye carane supaya awake dhewe bisa maca tulisan Jawa kasebut. Tugase kita sing dadi generasi panerus yaiku kudu gelem sinau maca aksara Jawa lan nguri-nguri aksara Jawa supaya salah sawijining budaya kasebut ora luntur lan tetep lestari. Mula ing dinten menika kita badhe ngrembag napa mawon aksara Jawa lan pasangane, sandangan suara, gunane pasangan aksara Jawa, pacerek lan ngalelet, nulis ukara nganggo aksara Jawa, maca wacan aksara Jawa. Kaping pisan, aksara Jawa lan pasangane. Wonten H. Boten perlu dihafalaken nanging kedahe paham nggih. H. Niki wonten H lan pasangane kados menika. Nggih teng wingking. Wonten na niki pasangane. Wonten ca teng ngandhap pasanganipun. Wonten ca teng ngandhap pasangane. Ra sami ra. Ka tengandap nggih. De ta sa teng wingking. Wa tengandap la. Pa kados menika nggih. De je ye nya. Ma ge be ta a. Lajeng sandangan suara. Sandangan suara nggih kita sampun ngertos suara napa vokal niku wonten gangsal nggih. A, I, U, E, O. Menawi teng basa Jawi nggih sami gangsal nanging mboten wonten A nggih. Amarga aksara Jawa aslinipun nggih sampun suara A. Dados mriki wonten wulu niku I. Wulu I. Dados niki ngaje. Je diparingi wulu dados ji. Latine nggih ngaji. Wonten suku.
utawi u. Taka, ta diparingi suku, ka diparingi suku dados tuku. Taling e. Sata, ta diparingi taling dadi t. Sate. Pepet pepet tabe, ta diparingi pepet dados to, be diparingi suku dados bu. Tebu. Ini wonten taling tarong, wonten sing ngarani tarong nggih sami mawon taling tarung. Wonten la kalih ra disandangi taling tarong dados lo. Ra disandangi taling tarong dados ro. Loro. Kita sampun sinau babagan pasangan. Gunane kangge napa? Pasangan aksara Jawa digunakake menawa ana aksara mati utawa sigeg ana ing tengah tembung lan ukara. Menawa ana aksara mati utawa sigeg ing mburi bisa migunakake pangkon. Tulodo Pak Marwan. Wonten aksara mati inggih menika ka. Ka teng mriki mati dados pak nggih. Kedae paka. Dados niki kane mati dados pak. Marwan. Teng mriki rawa. Ra teng mriku mati dados marwa. Lah marwan wana. Na teng mriki mati. Menawa ana aksara mati utawa sigeg ing mburi bisa migunakaken pangkon. Teng mriki paka. Kepripun carane supados ka niku mati nggih diparingi pasangan ma. Diparingi pasangan ma. Di pakma. Dados disandangi layar dados pakmar wana. Na supados mati dipangkon Pakmarwan. Tamriki wonten pacerek lan ngalelet. Pacerek kanggo nulis re. Dadi ora ana ra pepet. Re tulodo badhe nulis rega. Boten ra pepet nanging ngangge pacerek. Rega. Ngalelet kanggo nulis le. Dadi ora ana la pepet wontene le. Tulada badhe nulis lenga. Ngangge ngalelet nga. Catetan pacerek bisa dadi pasangan. Panulise kados mriki. Tulodo jogan reget. Ja gadah sandangan taling tarung dados jo. Na supados mati diwenehi pasangan re. Nah, jogan re. Disandangi pepet ta pangkon te. Reget. Rempeyek. Na supados na mati diwenehi pasangan re. Mangan re. Rema supados ma mati diwenehi pasangan pa. Rempa. Pa disandangi taling rempe. Ya ditaling ye. Ka dipangkon ka. Rempeyek.
Ngalelet ora bisa dadi pasangan. Panulise bali saka asale. Tulodo, mangan lemper. Ma, nga, na. Supados namati diwenehi pasangan lo. Nanging lo ora duwe pasangan. Dados ngangge la disandangi pepet. Mangan lo. Ma supados ma mati diwenehi pasangan pa. Mangan lempa dipepet lan dilayar. Mangan lemper. Kulak lengah. Ka diwenehi sandangan suku dados ku. La ka. Ka supados mati diwenehi pasangan la. Mangan la dipepet dados le nga. Kulak lengah. Nulis ukara nganggo aksara Jawa. Tulodo panulisan ukara nganggo aksara Jawa kaya ngisor iki. Pak Sarijan tindak dateng kantor nitih mobil. Ini sampun Pak Sarijan tindak dateng kantor nitih mobil. Gladen. Ayo ukara ing ngisor iki salinen nganggo aksara Jawa kanthi trep. Nah, niki wonten adeg-adeg nggih. Kados niki awal kali. Nah, niki teng wiwitan ukara. I niku saged a diwulu dados i. B suku bu. Ibu. Ma suku. Na pasangan de. Pasangan de suku. Mundu ibu. Mundu ta supados mati diwenehi pasangan h. Mundut a. Mundut a disuku dados u. La ma supados mati diwenehi pasangan la ditaling dados le. La ditaling dados le. Lele. Won. Taling wa tarong wo. Na supados mati diwenehi pasangan ta. Wonta. Ta dipepet dados wonte. Na supados mati diwenehi pasangan pa. Wonten pa. Pa dipepet dados pe. Ka dipepet dados ke. Peke. Na dipangkon. Na dipangkon dados peken. Ibu mundut ulam leleh wonten peken. Titik. Lajeng nomor kali ma sa supados mati diwenehi pasangan wa. Mas wa na supados mati diwenehi pasangan ma. Mas wawan ma dijejeg dados mang. Ka ta supados mati diwenehi pasangan sa. Sa dipepet dados se.
ka ditaling tarung dados ko, la diwigyan dados lah, sekolah, a ditaling dados sa disuku dados su, su, ka supados mati diwenehi pasangan he. Esuk, a supados a diwenehi taling dadi esuk sa disukun dadi su, ka dipangkon dadi ka, esuk titik. Ma disuku dados mu, la diwulu dados li, wigyan mulih, sa dipepet dados se, ka ditaling tarung dados ko, la diwigyan dados lah, sekolah, da diwulu dados di, dina, nya pa disuku dados pu, nyapu, la ta dilayar dados tar, latar, sa diwulu dados si, dicecek dados sing, re, ge dipepet dados ge, ta dipangkon dados te, reget titik. Nomor sekawan, a da diwulu dados di, ka disuku dados ku, sa dipepet dados se, na dipepet dados no, ditambah cecek dados neng, seneng. Nga diwulu dados ngi, nga disuku dados ngu, pa ngingu, pa diwulu dados pi, ta diwulu dados ti, ka supados mati diwenehi pasangan ka, pitika, te, ta ditaling dados te, titik. Simbah boten tindak dhateng Sabin. Sa diwulu dados si, ma supados mati ditambahin pasangan be, simbe, tambahi wigyan simbah, be ditaling tarong dados to, bote, ta dipepet dados te, bote, na supados mati diwenehi pasangan ta, boten ta, ta diwulu dados ti, na supados mati diwenehi pasangan de, tinde, ka supados mati diwenehi pasangan de, tindak de, te, ta dipepet dados te, dicecek teng, dateng, sa ba diwulu dados bi, sabi, na dipangkon dados n, sabin. Saniki maca wacan aksara Jawa. Pepet, ne. Niki wonten pasangan be dados mane mati nem, be cecek nembang spasi nembang, ma ca pa ta pangkon dados te, ma
ca, ga dipepet ge, ga disuku gu, ra diwuluri, maca geguri. Wonten pasangan ta gegurit ta, na pangkon en, maca geguritan. Sawulusi, na, asuku u, sinau, a. Wonten pasangan sa dados ka mati ak, sa, ra, jawa. Pawulupi, wonten pasangan pa. Wonten pasangan pa dados ta mati pit. Pawulupi, pita. Wonten pasangan nga dados na mati nga taling nge, ta. Wonten pasangan nga dados na mati ngetan, ngawulu ngu, la taling tarung lo, na pangkon en. Pit-pitan ngetan ngulon. Setunggal malih. Ngaeng, ngang, ga taling tarung go, nganggo. Wonten pasangan la, nanging sanes nganggok nggih. Nganggok mboten enten, entene nganggo. L, kla. Wonten pasangan ba dados ma mati klam, bawulu klambi. Masuku mu. Wonten pasangan la, lawulu dados sa mati mus, lawulu li, ma pangkon m. Sawise lare-lare ingkang sholih lan sholihah sinau aksara Jawi, mugia nggampilaken kita menawi badhe nyebaraken ajaran Islam dhateng tiyang Jawi salaras karo terjemahan Quran Surat Ibrahim ayat 4. Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun, melainkan dengan bahasa kaumnya, agar dia dapat memberi penjelasan kepada mereka. Maka Allah menyesatkan siapa yang dia kehendaki dan memberi petunjuk kepada siapa yang dia kehendaki. Dia yang maha perkasa, maha bijaksana. Semanten riyin nggih sinau basa Jawinipun. Mugia manfaat, tetep semangat sinau nggih lare-lare. Menawi wonten pitakon monggo ditulis riyin teng buku nggih, ngenjang ditakokaken teng grup WhatsApp. Pungkasan sinau basa Jawi, monggo kita donga kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur suwun sampun mirsani lan mirengaken video menika, nyuwun pangapunten amargi kirangipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.